Lindur umam gulingnya di gua. Muni umam gulingnya di gua. Nyapa to benci to umam? Sampeyan pulang. Mas Minan wis mulai. Oh. Kae wis mulai lho. Ora tau wangen jero. Wangen jero iki jan. Kamar. Memang tangi berarti. Tangi. Apa melune sesuk? Melune numpak apa? Tuh. Mangan apa? Begitu. Bekecat apa melu? Heeh. Ini nyapa gua guling iki mengke. Umam ngono bar gulinge mok gua. Bebas aku. Piye? Ayo maju. Piye? Bebas aku. Ya niki bebas dah. Ya bodoh. Mati pusat ora iki? Mati pusat ora? Masa? Demen tau. Kuplukmu nanti kuplukmu. Digawe. Bener kata. Awane adem. Kene sik dibenak nih. Kupingnya dikenek nih. Bediding ki iso madem. Sumuk ta? Sumuk. Tapi digawe ben aja masuk angin. Tak omongi aku takon. Apa gulinge mau gua men aku mlebu kok penting mentangi. Tak tinggal lebokne barang. Subuh kae lho. Jamaah ora? Masa? Enggak usah. Jamaah ndang. Besok tak ajak numpak ninja. Di ruko ndang. Mas. Ma. Sama anak siapa mana? Sik ngantuk ta? Ya wes. Sama anak siapa? Manuke? Abid. Lah ya roh ta. Mosok manukku sing ngoceh-ngoceh kae. Manuke sapa? Abid. Aku duwe manuk tapi nek suwale. Nek gregetan ngrasakne. Aja ngombeni legi, ngeper-ngeper malah lek ngombe legi. Ora oleh ngombe es teh. Jadi gini teman-teman. Dari kemarin siang itu overan minum es teh. Jadi es tehnya itu manisnya terlalu banyak. Akhirnya agak ngeper-ngeper. Setelah mau tapi enggak terlalu nemen lah. Tapi ngeper. Kayak itu lek ngepirin nemen iki kan ngombe lagi. Terus aku takon, "Mau lindur ban iki umam kok gua ngono nyampo." Saiki pacarmu sapa? Sapa? Umam Mas Riko. Iki mulai hai. Iki tak tukokne jam tangan anyar. Tetes. Tak jekekne lemari lek turu dicepot ben awet. Tetes. Dadi lek turu dicepot, mung selak ngantuk to. Mapan dhewe, kemulan dhewe. Jadi tak mengi, tak tukokne jam tangan aja dikuweki. Ya, besok digene. Apik to jam tangan lek kono mbasne enteng. Tinggi nek tangan, penak. Kepunjulan setengah jam iki. Setengah 6. Tak mlebu omah ya. Besok engko lek wae adus-adus, krungu. Ora ra wae esuk ora gelem adus ora ndang adus taleni karet ban. Masa? Lho ngentot kowe. Udah. Mentot. Duk. Suarane koyo dijegok duk ngono. Mentot. Guyu mbok de. Mambengi dolan mangan apa? Iwak apa? Iwak apa? Mambengi lho mangan apa? Mangan be? Enak iwak bebek. Enak. Aja nakal ya. Nakal cowet iki. Manut. Mana kok tak umbah noko? Ndang kono ngembah rukono. Lho. Salah tua. Nyapa enggak oleh ngono kuwi. Oleh ngeper-ngeper ae. Ngono kuwi, lambene tak daisak. Enggak usah. Lah iya manut. Ya wes salim kene sik, tak mlebu omah. Ini irunge sik. Untune ndi? Tentu. Mlebu ya. Heeh.
Ya Bu ya. Ah, Assalamualaikum. Waalaikum. sana. Dadah. Sikile kemulan. Besok gue kasut ya. Dadah.